Bos Taiwan Sular Production. Sing duwe gemblengkan ayukan majikan duwe pacar siji kurang lurus sing kaya apa wadon kanggo bandingan sing kala ditinggal mia. Bunda Noni ayo adine majikan wadon matane ringas bae adine majikan wadon adine majikan wadon sayang adine majikan wadon singe mana jikan adine majikan wadon adine majikan wadon adine majikan nonok nok aini nok aini aduh sayang nok aini nok susi awe nok susi pinter joget cah adine majikan wadon adine majikan wadon adine majikan wadon nok susi nok susi awe awe nok susi nok susi pinung cah sini gagian nonok aduh ketinggalan kok nenek mah ayo mah gagian lamun milikan los kang teki klasaken mari singkakan kulawis di adang-adang nok cah sini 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 burete burete kula si wong ayu ora wati beli payu bilang wong siji sewulanang sing ngeteni mamadu apa perlu mamadu selingkuh biruan kaya sampean supaya mamadu weru wong wadon masih payu mamadu bos kerabagan aduh sayang matane ringas bae mamadu wadon kanggo bandingan mamadu bos kerabagan mamadu sing paling eman mamadu gembleng kanok aini ayu gakanok aini milih kanok aini apa milih kita goyang lagi bro asik di komunitas apa kini ya goyangnya pinter-pinter mama Alika mama Alika mamai Alika mamai Alika terus nih mamai Alika mamai Alika mamai Alika mama Alika terima kasih mama Alika mama du bos gerabagan lamun milikan los kang teki klasaken mari singkakan kulawis di adang-adang nok susi nok susi nok susi terus nok susi nok susi nok susi ewis bunda maini gula si wong ayu ora watir beli payu ilang wong siji sewulanang sing enteni apa perlu gula selingkuh tiruan kaya sampean supaya kakang ewuru gula kan masih payu nok cah sini pinter joget nok cah sini aduh sayang nok cah sini paling eman nok cah sini aduh sayang yen delang sing rada mlesno gemblengkan ayu gak kita milikan apa milik kita nok cah sini pinter joget temen nok susi nok susi nok maini nok maini.